Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Sifatu azwajil jannah, utawi iki iku sifate pira-pira bojo swarga. Qala Allahu ta'ala, qala wis dawuh sapa Allahu ta'ala halimah luhur Allah, dawuh fi azwaji ahlil jannati ing dalem pira-pira bojone ahli swarga. Ing dawuh walahum fiha azwajum mutahharah, walahum lan iku keduwe mukminin fiha ing dalem jannah azwajun utawi pira-pira bojo mutahharatun kang disucikaken. Ahli surga mendapat istri-istri yang disucikan. Penjelasane suci ai minal haidi, tegese suci saking haid, wal ghaiti lan ngising, wan nukhamati lan riya, wal busaqi lan itu. Jadi istri-istri di surga itu tidak pernah haid, tidak pernah buang air besar, tidak ada riyaknya, tidak ada ludahnya. Jadi mboten ngidu, mboten ngeriak, betul-betul disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ono khete, tidak ada khet, jadi tidak ono praine. Wa qala lan wisdawu sapa Allah taala, wa hurun 'ainun ka amsalil lu'lu'il maknun. Wa hurun 'ainun, yakni aywalahum nggih, lan iku keduwe ahlil jannah hurun utawi widodari, 'ainun kang ombo-ombo mripate, ka amsalil lu'lu'il maknun, kaya sepadane mutiara al maknuni kang direksa. Wal huru utawi kang aran hur iku jam'u haura'ah, jama'e haura'. Dadi mufrate niku haura', jama'e haura' itu hur. Wahia utawi haura' iku al mar'atu syabatu, wong wadon kang anom, al hasna'u kang ayu, al jamilatu ayu, al baydha'u kang putih, syadidatu sawadis sya'ri kang banget irenge rambut. Jadi kalau ditanya maknanya hurul in itu apa? Wanita yang putih cantik, kemudian rambutnya itu berwarna hitam pekat. Jadi kulite nemen putine, rambute nemen irenge. Pendapat yang lain, waqala lan wis ngendika sapa Zaid ibnu Aslam, al haura'u utawi haura' iku allati yaharu kang bingung, fiha ing dalem allati apa at-tarfu peninggal, wa ainun utawi kang aran ain iku hisanul ayuni, pira-pira wong kang bagus mripate. Jadi maknane hur niku sangka kata-kata haro yaharu,
bingung saking ayune sampai mripate wong sing ningali bingung, gak iso nyifati, gak iso nggambarno saking ayune. Maknane ain itu sing bagus-bagus mripate, hisanul a'yun. Nah, ini kadang-kadang kalau baca itu di Maulid Jum'atul Durar itu sering salah ya. Hurun ain dibaca ain, mestinya yang betul hurun ain. Kalau ada yang tulisannya ain itu berarti salah dari proses cetaknya atau nulisnya itu. Jadi yang betul hurul ain atau hurun ain. Wa qala Mujahid, wa qala lan wis ngendika sapa Mujahid, al haura'u utawi haura iku allati yaharu kang bingung fiha ing dalem haura ing dalem allati apa at-tarfu peninggal meripat. Bingunge min riqqatil jildi saking tipise kulit wasafa'il launi lan bersih utawa murnine warnane. Jadi Mujahid menambahkan bingung mata orang yang memandang karena kulitnya begitu tipis ya dan begitu bersih, murni bersihnya luar biasa. Ndak ono budak iblas sama sekali nggih. Niku hurul ain. Wa qala al-Hasan wa qala wis ngendika sapa Al-Hasan Al-Basri, yakni Al-Hasanul Basri, al-haura'u utawi haura iku syadidatu bayadil aini, wadon kang banget putihe mripate, syadidatu sawadil aini kang banget irenge mripate. Wala tusammal mar'atu haura'a, wala tusammalan ora den arani apa al mar'atu sapa al mar'atu wong wadon haura'a ing haura hatta takuna hingga ana sapa mar'ah ma'a hawari ainiha sartane bangete putihe mripate mar'ah iku baydha alaunil jasadi putihe kelire warnane jasad. Jadi menurut Al-Hasanul Basri, seseorang dikatakan haura itu punya sifat mripate nemen putihe ya nemen irenge. Maksudnya sing putih nggih nemen putine mripat niku nemen putine, irenge nemen banget irenge. Seorang wanita tidak dikatakan haura sehingga kalau putihnya mata yang bagian yang putih itu dibarengi dengan putihnya warna kulit. Jadi dua-duanya ini ada di dalam sifatnya haura, hurul ain. Jadi sing putih, bagian putih mripate nemen putine, sing bagian ireng nemen irenge, kulite nemen putih. Wal ainu tawi kang aran ain iku jam'u aina, jamae lafat aina. Dadi mufrate niku aina, jamae niku ain. Wa hiya utawi aina iku al azimatul aini kang agung, yakni kang bagus, kang gedhe mripate minan nisa'i sanging pira-pira wong wadon. Was sahihu utawi kaul kang sahih iku annal aina setuhune in iku allati jama'at, allati pira-pira wong wadon jamaat kang ngumpulna sapa allati sapa apa ayunuhunna pira-pira mripate allati ngumpulna sifatil husni ing pira-pira sifate kebagusan wal malahati lan manis. Jadi al-ain itu yang terkumpul dalam
mata mereka itu ada dua sifat kebagusan, satu, kedua manis. Jadi ayune niku baguse mboten boseni karena bercampur dengan manis. Wa qala Muqatil qala wis ngendika sapa Muqatil, Imam Muqatil, al-ainu utawi kang aran in iku hisanul ayun, pira-pira wong kang bagus-bagus mripate. Qala Ibnu Mas'ud, dawuh sapa Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu, innal mar'ata setuhune wong wadon minal huril ini ang saking widodari, saking al huril ain, la yura iku teman-teman yakti teman-teman ditingali apa mukhu saqiha sumsume wentise mar'ah ditingali min wara'il lahmi saking burine daging wal azmi lan belung min tahti sab'ina hullatan saking ngisore sab'ina 70 apane hullatan pakaian kama yura kaya uli ditingali apa asyarabu umbian al ahmaru kang abang fiz zujajatil baydai ing dalem gelas kaca kang putih. Jadi kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu, widodari ya, bidadari itu punya sifat gambarane sumsume wentise, betisnya itu, dalam betisnya itu ada sumsum, ada tulang sumsum. Itu bisa terlihat dari belakang daging dan tulangnya ketika dia memakai 70 rangkep 70 pakaian. Tadi umpama gawe penganggo pakaian rangkep-rangkep sampai 70 iku sik ketok sumsume wentise. Saking putine, saking bersine. Seperti kita melihat minuman berwarna merah yang tampak dari gelas kaca yang berwarna putih. Kira-kira digambarno kaya ngono. Iku lek dadat tok Ndek Pasuruan kene iki iku sak Indonesia mati kabeh. Sik didadai tok. Durung dicedheki didadai tok. Wa qala ta'ala wa qala lan musdawu sapa Allah taala fihinna khairatun hisan. Fihinna iku tetep ing dalem jannatain wa ma fiha khairatun utawi pira-pira wadon kang bagus-bagus, hisanun kang bagus-bagus, yakni kang ayu-ayu. Wal khairatu utawi lafat al khairat, khairat di dalam ayat ini khairatun hisan iku jam'u khairah, jama'i lafat khairah, khairah mufrad jama'i khairat, wahia mukhaffafatun min khairah, wahia utawi khairah iku mukhaffafatun diwaca takhfif min khairah saking lafat khairah, ka sayyidah kaya lafat sayyidah walayyinah lan lafat layyinah asale sayyidah sayyidah terus diwaca maksudnya padha karo asali khairah. Sayyidah wazane kali sami kali sayyidah kali layyinah.
Wal hisanu utawi kang aran hisan utawi lafat hisan iku jam'u hasanah, jamae lafat hasanah. Fahiya mongko utawi wadon swarga iku khairatun pira-pira wadon kang khairatus sifati, pira-pira wadon kang bagus sifate, pira-pira sifate, wal akhlaqi lan akhlake, wasyiyami lan pira-pira akhlake, hisanul wujuhi tur bagus pira-pira wajahi. Jadi khairat niku, khairat itu untuk menggambarkan akhlaknya dan sifatnya, budi pekertinya yang baik. As-sifat wal akhlak wasyiyam. Kalau hisan itu menggambarkan wajahnya yang bagus. Jadi double khairatun hisan. Nah, khairat itu dari khairah, asal dari lafaz khairun, ya, asalnya dari lafaz khairun. Khairun kemudian dadi akhyaru. Khairun itu maknanya kan kang luwih bagus, sing luwih bagus kan, maknanya kan makna tafdhil. Nah, khairun itu dari akhyaru sebenarnya. Nah, itu kan ada nadhaman di Nazmul Kafiyah, wa ghaliban aghnahumu khairun wa syarr an qaulihim akhyaru minhu wa asyar. Itu di Nazm Al-Kafiyah. Ya. Wa ghaliban aghnahumu khairun wa syarr an qaulihim akhyaru minhu wa asyar. Jadi wanita-wanita surga itu wis akhlake api, ndak ngambulan, nurut. Ndak ono istri di surga terus baperan ngambulan, ndak ono. Ada saiki ngomongi baper. Biyen ngambul saiki dadi baper. Kan gampangnya kan ngambul niku. Nggih mboten ngamukan, ditinggal rabi maneh ndak ngamuk. Malah tambah diajangi ombo, tambah dikongkon rabi maneh. Makanya kalau ada wanita-wanita itu wis ayu, akhlake api, kelakuane bagus, itu bocorane widodari. Bocorane widodari. Soro golek ngono iku biasa yo ayu tapi yo rada kerengan ngoten nggih. Ngamukan. Di dunia ini golek sing sampurna gak iso. Kesempurnaan tuh nanti di surga. Kalau di dunia ya ndak bisa mau sempurna. Duwe bojo ayu, wajah ayu, putih, dukur, wis ideal. Tapi muring-muringan, ngamukan, ngambulan, jiak. Ayu tapi ngentekno dompet. Dompet sing lanang balik-balik meriang. Ono akhlaki apik, nurut, gak njalukan apa-apa, gak tau macem-macem, gak neko-neko, tapi welek gak ayu blas. Wis repot wis. Mencari yang sempurna itu tidak bisa. Jadi kesempurnaan itu hanya nanti di surga. Wa qala ta'ala lan wis dawuh sapa Allah taala hurum maksuratun fil khiyam. Hurun pira-pira widodari maksuratun kang dipengit fil khiyam ing dalem omah sangka mutiara. Khiyam itu rumah dari mutiara. Surat Ar-Rahman 7:2.
ai mahbusatun tegese dipengit fil khiyami ing dalem pira-pira khaymah niku rumah dari mutiara, yani seperti kemah-kemah gitu bentuknya. La yabrujna orang ngedeng-ngedeng sapa wadon, yakni tidak menampakkan diri. Wal khaymatu utawi khaymah iku lu'atun wa fiddatun mutiara, wa fiddatun lan seloko atau perak. Wa qala lan wis dawuh sapa Allah taala ka'annahunnal yaqutu wal marjan, ka'annahunna kaya-kaya setuhune hur iku al yaqutu pira-pira mutiara yakut wal marjanu lan mutiara marjan. Niku jenenge mutiara kabeh. Waqat fassara lan teman-teman wis nafsiri sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam zalika ing mengkono-mengkono ka'annahunnal yaqutu wal marjan shalawatullahi wassalamuhu alaihi ay 'alan nabi. Faqala mangko dawuh sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam waktu nafsiri ayat niki ka'annahunnal yaqutu wal marjan, dawuhne Kanjeng Nabi yang duru ningali sapa wong ila wajhihi maring wajahi wong fi khaddiha ing dalem pipine hur asfa hale luwe bersih minal mir'ati saking pengelo cermin. Pengelo niku cermin, kaca cermin. Wa inna adna lu'lu'atin lan setuhune luwe andap-andape mutiara alaiha ing atase wadon swarga la tudhi'u iku yakti teman-teman madangi apa adna lu'lu'ah ma bainal masyriqi ma ing perkara bainal masyriqi kang tetep ing dalem antarane jagat wetan wal maghribi lan jagat kulon. Wa innahu lan setuhune sya'an setuhune kelakuan yakunu ana alaiha ing atase wadon swarga apa sab'una 70 apane thauban kelambi penganggo yanfudhuha kang nembus ing sab'ina thaub apa basaruhu peningali wong hatta yara hingga ningali sapa wong mukhasaqiha ing sumsume wentise mar'ah min wara'i dzalik saking burine mengkono-mengkono hullah yakni thaub. Wa qala lan wisdawu sapa Allah taala fihinna iku tetep ing dalem jannah qasiratut tarfi utawi pira-pira wadon kang ringkes peningali ay ala azwajihinna yakni tegese ngringkes namung ala azwajihinna ing atase pira-pira bojone wadon fala yabghaina mongko ora nuprih sapa wadon ghaira azwajihinna ing sakliyane bojone wadon swarga. Wanita-wanita surga itu qasiratut tarf, matanya tidak pernah memandang selain pasangannya sendiri, suaminya sendiri. Jadi ini ciri-ciri wanita surga. Kalau ada wanita yang seperti itu berarti dia punya sifat wanita surgawi, wanita yang tidak pernah memandang laki-laki lain kecuali suaminya sendiri.
Wa qala lan wis dawuh sapa Allahu taala lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Lan lam yatmithunna ora bedah keprawanane khur sapa insun menungso qablahum ing dalem sedurunge bojo-bojone hur wala jannun lan ora jin, yakni mereka itu terjaga kesuciannya, tidak ada yang pernah menyentuh mereka apalagi menggauli mereka sampai kemudian bisa merusak keperawanannya kecuali pasangannya sendiri. Nah, berarti nanti kita itu di surga oleh pasangan perawan. Dari Imam Suyuti, perawan itu kalau di dunia itu dapat perawan sama dengan jamu ndok sewu. Jadi ini ngono. Bener ndak im. Maksudnya apa betul ada penjelasan begitu dari Imam Suyuti apa wallahu a'lam. Cuman seingat saya dulu begitu. Jadi makanya kalau ada kiai kok kawin perawan itu jangan suudzon zaman. Itu berarti lagi jamu kiainya. Ngombe nguntal ndok sewu. Kan seneng lek ulama guru ini sehat, kiai ini sehat. Nah itu nanti di surga dapat wanita yang perawan. Qala sallallahu alaihi wasallam, qala bisdawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, walau anna lan lamun setuhune imra'atan suwijine wong wadon min nisa'i ahli jannah saking pira-pira wong wadone ahli swarga, ittala'at iku ningali sapa imra'ah min nisa'i ahli jannah ningali ilal ardi marang bumi, la adha'at mongko yakti madangi apa imra'ah ma ing perkara bainahuma kang tetep ing dalem antarane ardi lan imra'ah, wala mala'at lan yakti bakal ngebai sapa imra'ah ma ing perkara bainahuma kang tetep ing dalem antarane ardi lan imra'ah. Ngebaki apa? Apane? Rihan gondone. Wala nasifuha lan yektine utawi kudunge imra'ah ala ra'siha ing atase sirai imra'ah, yakni ngarepaken sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kelawan dawuh nasif niku ngarepaken al khimara ing kudung. Khairun iku luwih bagus minad dunya tinimbang dunya wa malan perkara fiha kang tetep ing dalem dunya. Masyaallah, kudunge tok, kerudungnya saja itu lebih indah dipandang daripada dunia dan seisinya. Dan yo sing gawe kudung, kudunge tok diuncalno keseper kabeh sak donya iki. Waqat akhbarana lan teman-teman wis ngabari ing kita sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an kasrati azwaji ahlil jannah, saking akeh pira-pira bojone ahli swarga. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma fil jannati ahadun, ma fil jannati ora iku ing dalem swarga ahadun utawi wong suci, illa lahu angin lahu iku tetep keduwe ahad zaujatani utawi bojo loro.
Minimal orang kalau masuk surga paling sedikit punya 2 istri. Makanya kalau ada orang kawin lagi punya 2 istri di dunia, berarti dia sudah latihan masuk surga. Asal rukun, kalau wis loro tukaran tok, gak pati ayu tukaran tok. Nah ini namanya balak ini. Sudah latihan masuk neraka sebelum masuk neraka. Min narin ila nar. Wa akhbara lan wis aweh kabar sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahunna ing setuhune azwaj yajtami'na iku kumpul sapa azwaj fi kulli sab'ati ayyamin ing dalem saben-saben 7 pira-pira dina. Setiap seminggu sekali istri-istri di surga itu kumpul, satu dengan yang lainnya itu kumpul jejer-jejer, bukan arisan tapi ya, kumpul bareng bersama. Fayakulna mongko ngucap sapa azwaj bi aswatin hisanin kelawan pira-pira swara kang bagus-bagus, lam yasma'il khalaiku kang orang rungu sapa pira-pira makhluk bimithlihinna kelawan sepadane aswat. Napa sing diunekno? Nahnul khalidatu fala nabid wa nahnun na'imatu fala nab'as wa nahnur radiyatu fala naskhat wa nahnul muqimatu fala nadh'an tuba liman kana lana wa kunna lahu. Insyaallah ini ucapannya istri-istri di surga. Nahnul khalidatu, nahnu tawi kita iku al khalidatu pira-pira wadon kang langgeng kabeh. Fala nabidu mongko ora rusak sapa kita. Wa nahnun naimatu tawi kita iku an naimatu pira-pira wadon kang enak-enakan. Fala nab'asu mongko ora rekoso sapa kita. Wa nahnur radiyatu utawi kita iku ar-radiyatu pira-pira wadon kang ridho. Fala naskhatu mongko ora bendu sapa kita, ora murka sapa kita. Wa nahnul muqimatu wa nahnu utawi kita iku al-muqimatu pira-pira wadon kang manggon kabeh, kang menetap kabeh. Fala nadh'anu mongko ora lunga sapa kita. Tuba bejo kemayangan utawi bejo kemayangan. Tuba utawi bejo kemayangan liman iku keduwe wong kana kang ana sapa man lana iku keduwe kita. Wa kunna lan ana sapa kita lahu iku keduwe man. Insyaallah. Jadi setiap seminggu sekali wanita-wanita surga, istri-istri surga mereka berkumpul dan berkata, kami wanita-wanita yang kekal, tidak akan pernah rusak. Tidak ada ceritanya istri di surga itu terus menjadi tua, tidak ada. Mereka tidak akan pernah menjadi tua, sehingga tidak rusak kecantikannya, tidak berubah sama sekali. Wa nahnun na'imatu fala nab'as. Kami adalah wanita-wanita yang bahagia, yang enak-enakan di surga. Kami tidak akan pernah merasakan susah sama sekali. Tidak ada yang susah istri-istri surga itu. Mereka selalu dalam kenikmatan dan selalu berbahagia. Wa nahnur radiyatu fala naskhat. Kami adalah wanita-wanita yang ridho dan tidak akan pernah murka, tidak ada rasa marah sedikit pun. Selalu ridho dengan Allah Ta'ala, ridho dengan pasangan-pasangannya, ridho dengan semua yang ada di surga. Dan kami adalah wanita-wanita yang menetap selamanya di surga, kami tidak akan pernah pergi.
wa nahnul muqimatu fala nadha'anu. Tuba liman kana lana wa kunna lahu. Beruntung orang-orang yang dipersiapkan untuk kami dan kami dipersiapkan untuk orang tersebut. Itu tuba, sangat beruntung. Ini diteruskan sedikit ya, nanggung. Wa qala lan wis dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, haddatsani Jibrilu, haddatsani wis nyeritani ingsun sapa Jibrilu, malaikat Jibril alaihi salam, qala sapa Jibril, yadkhulur rajulu mlebu sapa wong alal haura ing atase widodari, fatastakbiluhu mongko mapak sapa haura ing rajul, mapake bil mu'anaqati kelawan ngrangkul, wal musafahati lan salaman. Masyaallah, ketika seneng ya apa sing lanang melbu langsung dipapak, dirangkul, dipeluk, tangane disalamani, diambungi. Wong sampean dikonokno bojo mawon seneng. Takono sing duwe bojo lek teko lunga ado terus dipapak karo sing wedok, dinteni ndek ngarepe lawang, teko dirangkul, dipeluk, diambung tangane, bunga. Nah itu nanti di surga itu selalu akan disambut dengan seperti itu oleh istri-istri surga. Waqat akhbarana lan teman-teman wis awe kabar ing kita sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna ahlal jannati ing setuhune ahli swarga yatamatta'una iku enak-enakan sapa ahlul jannah bin nikahi kelawan nikah, kama kanu kaya uli ana sapa ahlul jannah bihi kelawan nikah, kama kanu kaya uli ana sapa ahlul jannah iku yatamatta'una enak-enakan bihi kelawan nikah fid dunya ing dalem dunya. Wa annal mu'mina lan setuhune wong mukmin yuqta iku diparingi sapa al mukmin fil jannati ing dalam swarga quwwata mi'atin ing kekuatane wong 100 fil jima'i ing dalam jima'. Jadi ahli surga itu nanti akan enak-enakan merasakan nikmat dengan kawin. Jadi ahli surga itu nanti banyak kawin. Tidak ada ahli surga yang tidak kawin lebih dari satu, itu tidak ada pasangannya. Pasti lebih dari satu. Seperti dulu mereka di dunia juga suka kawin, suka nikah. Di surga pun nanti seperti itu. Tanya sama yang ahli nikah itu, enak apa enggak nikah itu? Pasti enak jawabannya. Dan nanti di surga juga sama seperti itu. Dan satu orang mukmin diberikan kekuatan seperti 100 orang dalam jima. Jadi sudah tidak perlu pakai obat kuat. Tidak pakai obat kuat. Wong satu orang sama Allah diberi kekuatan 100 seperti 100 orang dalam jima. Lebih istimewanya lagi, wa anna ahlal jannati lan setuhune ahli swarga iku idza jama'u ing dalam nalikane jima sapa ahlul jannah, sapa ahlul jannah nisa'ahum ing pira-pira wadone ahlul jannah, adu mongko bali sapa nisa'uhum abkara hali pira-pira perawan. Masya Allah. Jadi setiap kali dijima istrinya itu nanti setelah dijima kembali perawan lagi. Jadi setiap jima itu mecah keperawanan karena istrinya terus kembali perawan. Wa annar rajula lan setuhune suwijine wong min ahlil jannati saking ahli swarga
yatamannal walada arep-arep kang arep-arep sapa rajul al walada ing anak fayakunu mongko ana apa hamluhu ngandut walad waradauhu lan nyusoni walad wa fitamuhu lan nyape walad wa syababuhu lan enome walad iku fi sa'atin wahidatin ing dalem mangsa kang suwiji. Jadi kalau ada ahli surga menjima wanitanya, istrinya, pasangannya ingin punya anak, maka dia akan diberi anak tapi tidak pakai nunggu lama, langsung tidak sampai bukan hitungan hari, satu saat itu sudah mencakup hamil, kemudian melahirkan, menyusui, menyapih sampai anak itu tumbuh besar, dewasa. Itu hanya dalam satu saat. Ya, satu saat ini imma ihtimal 1 jam kalau hitungan dunia atau tidak sampai. Ya, cuman hitungan menit atau hitungan detik. Nah, itu sudah selesai. Lah di sini kan enggak. Kalau di sini kita punya istri hamilnya tok 9 bulan. Belum nanti setelah melahirkan masih nyusui. Kadang 2 tahun kalau yang bagus ASI itu. Nah itu liburnya berapa lama itu suaminya? Setelah melahirkan kan masih nifas. Nifasnya itu berapa? Umumnya 40 hari. Libur itu sudah 40 hari. Tidak bisa diapa-apa no. Ya. Nah, nanti rebutan sama bayinya itu nanti. Kalau di sana enggak, langsung besar anaknya itu. Langsung besar. Waqad ja'alan teman-teman wis teka fil athari ing dalem pira-pira dawuh kang dinakel. Apa dawuh anna ahlal jannati setuhune ahli swarga la talhaquhum ora ketemu ing ahlil jannah apa al janabatu janabat wala dha'fun dan ora apes walan hilalu quwatin lan ora udari kekuatan balwat balik utawi watine jima'i ahlul jannah iku wat'ul tidadzin wati krana enak-enakan wa na'imin lan kenikmatan la afata fihi la afata ora ana panca baya iku maujud fihi ing dalem wati biwajhin minal wujuh biwajhin kelawan sak wajah minal wujuh saking pira-pira wajah yakni babar pisan. Jadi dalam athar disebutkan penduduk surga itu nanti tidak ada jenabat, tidak ada mandi besar tuh tidak ono, adus gede tidak ono. Mereka tidak janabat walaupun sudah jima berkali-kali. Dan mereka tidak akan pernah merasakan lemah badannya walaupun sudah jima berkali-kali. Tidak berkurang kekuatannya, tidak ada inhilalu quwwah, tidak ada afat sama sekali. Tidak ada istilahnya karena banyak jima kemudian gegere mreteli, tidak ada. Dengkule coplok ndak ono. Wis pokok enak tok, ndak dadi penyakit malah tambah nikmat. Ya, watiknya wati iltizat wa naim. Wa akmalun nasi fihi wa akmalun nasi utawi luwih sampurnane manusa fihi ing dalem wati aswanuhum iku luwih ngreksa-ngreksane nas linafsihi maring awak dhewe ne fi hadhihi dari ing dalem iki-ikilah omah donya ngreksa anil harami sangking perkara kang haram yakni wati kang haram. Lah orang yang paling sempurna mendapatkan itu kenikmatan itu nanti di surga siapa? Mereka yang ketika di dunia menjaga dirinya dari wati yang
haram, tidak pernah jajan ke pelacur, tidak pernah selingkuh, tidak pernah berkumpul dengan wanita yang haram. Ketika seseorang nanti di dunia itu sudah berzina, maka susah dia mendapatkan kenikmatan ini di surga. Sama kama anna man syaribal khamra fid dunya, kama kaya uliye tetep apa anna man syaribal khamra setuhune wong syariba kang ngombe sapa man al khamra ing arak fid dunya ing dalem donya, lam yashrabha iku ora ngombe sapa wong ing khamr fil akhirati ing dalem akhirat. Waman labisal harira, waman utawi wong labisa kang nganggo sapa man al harira ing sutra fid dunya ing dalem donya, iku lam yalbashu ora nganggo sapa man ing harir fil akhirati ing dalem akhirat. Waman utawi wong akala kang mangan sapa man fi sihafiz zahabi ing dalem pira-pira piring saking emas wal fiddati lan perak, iku lam yakul ora mangan sapa man fiha ing dalem swarga fil akhirati fihima, nggih, fihima ing dalem wadah emas lan perak, piring emas lan perak, fil akhirati ing dalem akhirat. Kama qala kaya uli wis dawuh sapa annabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dawuh innaha setuhune aniyah min zahab wal fiddah, wadah setuhune wadah emas lan perak, lahum iku keduwe wong kafir, ailil kufar, nggih, fid dunya ing dalem donya, walakum lan kedue sira kabeh wong mukmin fil akhirati ing dalem akhirat. Jadi sama, orang yang di dunia sudah suka minum khamr, dia tidak akan bisa minum khamr surga, merasakan arak surga. Berarti berkurang kenikmatannya di surga. Kalaupun dia masuk surga nanti berkurang kenikmatannya. Begitu juga orang yang sudah di dunia suka berbangga-banggaan mengenakan pakaian dari sutra, maka dia diharamkan dari sutra surga. Orang yang di dunia sudah suka makan dari piring-piring emas dan perak, maka di surga nanti tidak akan bisa makan dari piring yang dari emas dan peraknya surga. Makanya kanjeng Nabi SAW ketika urusan emas dan perak, beliau mengatakan innaha lahum fid dunya walakum fil akhirah. Emas perak itu di dunia hanya untuk orang-orang kafir, untuk kalian orang mukmin nanti di akhirat, yakni di surganya Allah Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam bissawab.